Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, penting pundi ilmu karo hidayat. Napa ilmu niku dadi hidayat? Nek ilmu niku hidayat, lan napa Kanjeng Nabi kok dawuh manis dada ilma walam yazdad huda lam yazdad minallahi illa bu'da. Sapa wonge ilmune tambah akeh tapi kok gak oleh petunjuk teko Allah, aja dianggep kaya ngene iku cedhek nang Allah, bahkan dibenci karo Allah. Nek ngono bodoh oleh hidayat karo pinter gak oleh hidayat, palang bodoh oleh hidayat. Sing luwih apik dasar pinter tur oleh hidayat. Nuwun sewu, aja cacak kok menungso. Hewan niku lho nek oleh hidayat gede manfaate nang menungso tur dicintai karo menungso sak donya. Hewan oleh hidayat. Ojo cacak kok menungso, sak pira bodhone menungso. Hewan oleh hidayat dicintai karo menungso sak donya mergo iso gawe manfaat nanggone menungso. Hewan nopo oleh hidayat niku? Bismillahirrahmanirrahim. Wa auha rabbuka ilan nahli anittakhidhi minal jibali buyutan wa minasyajari wa mimma ya'rishun. Siji. Summa kuli min kullis samarati fasluki subula rabbiki dzululan yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas. Inna fi dzalika la ayatan liqaumi yatafakkarun. Dun sewu. Hewan oleh hidayat dicintai karo menungso sak donya mergo gawe manfaat nang gone para menungso. Sapa? Tawon niku diparingi hidayat karo Allah. Wa auha rabbuka ilan nahli. Gusti Allah paring hidayat nang gone tawon. Siji, tawon didhawuhi anit takhidhi minal jibali buyuta. Tawon gawe omah. Mulane tawon senajan cilik pinter gawe omah, macan niku gede gak iso gawe omah, polahane gak oleh hidayat. Sebab tawon wis dihidayati karo Allah gawe omah minal jibali, gawe nggo gunung-gunung kena, wa minas syajari gawe yoga uwit ya kena, wa mimma ya'rishun masih gawe nggo nggon sing wis dibangun karo menungso ya kena. Nuwun sewu. Sebab hidayate Allah, tawon niku gak tahu sekolah, mbarekan sapa tahu muruk tawon lho ngoten lho. Tapi nek gawe omah niku lho ukurane padha. Ing mongko tawon gak ngerti meteran, gawe ukuran padha. Kadang-kadang tukang ejek penceng gawe napa-napa ngoten. Siji, gawe nggo gunung-gunung. Mulane sumber madu sing kathah ten pegunungan. Nggone wit-witan tawon ning gawe omah koyok ditemplekno tok. Sak pira gedene omahe tawon dirok gak gelem rutuh. Kula mbek sampean ayo nyacak ditemplekno. Ditinggal wis rutuh. Sebab tawon sing oleh hidayat. Wa mimma ya'rishun
kapan ana omah dinggoni omahe tawon ki wong tuwek-tuwek ngomong nak tawone aja sampe nyingkrih mergo omah nek dinggoni tawon alamate rezeki gak iso sudah. Mboten enten wong ngomong ogro-ogroen tawone jan nyingkrih mboten enten. Malah jarno. Niki siji. Bab gawe omah. Nomor loro summa kuli min kulli samarat. Tawon awakmu nek mangan aja ngawur. Mangano sarine buah-buahan. Nomor 3 fasluki subula rabbiki zulula. Awakmu nglakoni perintah diparingi gampang karo Allah. Nuwun sewu. Napa sebabe tawon kok iso gawe omah? Sebab rukun. Rukun mboten enten tawon tukaran. Kula kecilik sampai tuwek. Wong adu jago roh. Adu bedan apa ngarani? Adu jangkrik roh. Kadang-kadang wong adu wong. Nggih gulat nggih tinju niku roh. Tapi nek ana arek adu-adu tawon dereng enten lho ngono. Dereng tumun sampai tuwek nih. Ayo ndelok lomba adu tawon, kepingin nabuh ngono-ngono. Dadi mangan tawon niku dikongkon milih sarine buah. Nomor 3 pasluki subula rabbiki zulula. Nuwun sewu. Tawon niku nek miber nggih. Nggih monggo diwasno sing jelas. Nek kira-kira wis jarak 5 meter utawa 3 meter. Tawon niku mesti gerak gawe angka 8. Mesti gerak gawe angka 8. Napa perlune sing diliwati niki gawe manfaat kancane bek ndeleki cekak iwu-iwu. Dadi terus ngoten. Saking rukune. Ben sebab tawon niku mangane milih yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuh fihi shifaa'un linnas. Mula Kanjeng Nabi sampai dawuh masalul mukmini kamasalin nahlah. Wong mukmin niku lho diibaratno kaya tawon. Mulane wong mukmin niku mesti rukun. Wong pokoke mukmin gak ngarah urip duwe musuh. Mergo kabeh niku dianggap dulur. Kamasalin nahlah. Jadi wong mukmin diibaratno kaya tawon. Napa sebabe? Iza torot thayyibah. Tawon niku miber nang diae, tujuane tawon mesti apik. Kula kali panjenengan dalu niki teng Tambak Beras, tujuane apik. Wa iza akalat thayyibah. Tawon nek mangan gak ngawur. Sing dipangan sarine kembang. Wong mukmin nek mangan gak ngawur, senajan titik tapi nek halal ngene iku sing dideleki, senajan akeh tapi nek haram didoi. Tapi niki rada abet. Umpama ana badean pilih ndi dhuwit 10.000 halal karo 100 juta haram, gak iso mbadi lho ngoten lho nggih. Gak iso mbadi. Niki wabet kaya ngeten iki. Jadi wa iza akalat thayyibah. Tawon niku nek mangan golek barang sing suci, sarine buah-buahan ya sarine kembang. Wa iza wadoat thayyibah, teleke tawon niku nggih suci jenenge madu, kenek digawe tombo. Malah terus hadis tawon niku nek mencok wit-witan sing gabrek, gak bakal wit-witan gabrek iku rontok, malah tambah kuat nek dinggone tawon. Nah niki contoh siji kalih